apa? Tuku jajan lah mas, masuk pempes. Ya buaan lo tuku pempes. Ora lah mas, aku wis gede. Ya emang wis gede atau ngompol? Kadang sih. Lah lah tenan toh. Iki mas. Loh, lah iki duitnya kurang loh, Ger, cah bagus. Lah, memang aku entek jajan pira lo mas? Jajane entek 5.000. Lah iki duit 2.000. Ya kurang toh, cah bagus. Lah pora malah susuk to mas? Loh, lah kok malah jujul toh? Lah wong duite 2.000 kok malah njaluk jujul. Wong entek lo 5.000. Iki deloken mas. Apa? Iki angka pira? 2.000. Lah iki 2.000. 2.000 tambah 2.000 pira? Ya 4.000 toh, Al. Lah iki pira mas? 2.000. Iki. Ya 2.000. Nah, 2.000 tambah 2.000. Ya 4.000 toh. Terus 4.000 tambah 4.000 pira mas? Ya 8.000 toh, Al. Nah, berarti jujul. Tapi nggak usah jujul lah mas, Pak Nuai. Loh, bocah. Lah iki malah ngapusi wong gerang. Oh, titanan apa kae? Tak sonate ngepok. Tolong lah ngejar. Tapi rabu lah, gak jajan akeh. Wih, Sopo kan? Andi sampai Andi. Sopo iki? Aku lho wi mosok lali wi. Walah sampean to ndaraki sopo? Lah iya mosok pangling tau kambek aku wi. Yo pangkling lah, biasane lho pacakane kok pemulung. Lah iki keren kaya bos. Beh ngonyek men lho awakmu wi. Lah sampean iki kondi kok nggo jajan akeh temen. Biasa biji Apa kuwi? dijajani. Alah, gaya lho dak gawe singkatan barang gitu. Lah piye lho BJN? Apa wi? Bocah zaman now. Ayo. Ora lho sampean iki tuku jajan kok ya akeh men apa ya gek entek. Yo entek lah. Oh, anggitku lek ora entek ya arepe tak ewangi lho wi. Hehe, matur nuwun. Tapi aku rada curiga lho wi karo awakmu wi. Lah curiga ngopo, Mas? Jangan-jangan jajan kuwi teko nyolong wi. Wis ngawur ya ora no. Eleh jalak takokmu jajan duitmu pira? 2.000. Lah lek tenan to. Tapi ki aku ora nyolong. Lah kok entuk jajan akeh? Loh, lah cah pinter lho. Pinter tai lah. Loh, minyak lho sama nih. Ki tak duduhi carane. Sampean duwe dhuwit 2.000 apa ora? Enak i. Iwi, Nah, iki pira? 2.000. Iki 2.000. 2.000 tambah 2.000 pira? 4.000. Nah, saiki walike. Yo, 2.000 tambah 2.000 pira? 4.000. Nah, 4.000 tambah 4.000. 8.000. Nah, saiki wis seru to sampean. Oh iya yo. Duitku.